Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng siang lan sugeng dalu. Perkenalkan nami kula Tania Grasilia lan rencang kula Serila Tanita Silvi Salsabila. Kita saking kelas 9B. Ing video punika kula badhe nyampaiaken keterangan babagan salah satunggaling situs budaya ing Kabupaten Blitar. Inggih punika Candi Gambar Wetan. Candi Gambar Wetan utawi ingkang ugi disebut Candi Gambar Anyar mapan wonten ing Dusun Gambar Anyar, Desa Sumberasri, Kecamatan Mlegok, Kabupaten Blitar. Candi punika minangka peninggalan sejarah saking jaman Kerajaan Majapahit. Adhedhasar pahatan angka taun ingkang kapanggih wonten ing Lapikarja Dwarakala. Candi Gambar Wetan dipun praduga sampun wonten wiwit abad kaping 14 Masehi. Angka taun 1299 saka utawi 1377 Masehi lan 1360 saka utawi 1438 Masehi nuduhake bilih candi punika sejaman kalian pamarentahan Prabu Hayam Wuruk lan Ratu Suwita. Candi Gambar Wetan kagungan susunan 3 halaman ingkang jejer manut kontur lemah saking ajeng dumugi wingking. Candi induk mapan wonten ing halaman paling wingking lan paling inggil. Wangunanipun awujud batur bertingkat lan dipun hias relief ingkang dados ciri khas arsitektur Majapahit. Candi iki dadi bukti anane peradaban lan kebudayaan jaman biyen sing isih bisa dideleng nganti saiki. Candi Gambar Wetan dumunung ing tlatah kepedesaan kang asri lan adoh saka rame-ramean kita. Papan iki kerep ditekani para peneliti, siswa lan wisatawan kang kepengin sinau sejarah lan kebudayaan Jawa kuno. Senajan ukarane ora pati gedhe, candi iki duweni nilai sejarah kang dhuwur. Miturut cerita masyarakat sakupenge, Candi Gambar Wetan kalebu peninggalan jaman Hindu. Ing sakiwa tengene candi isih katon reruntuhan watu lan struktur bangunan lawas kang nuduhake yen papan iki biyen dadi panggonan penting, bisa uga kanggo papan ibadah utawa upacara adat. Pamarintah lan warga desa bebarengan ngupaya njaga lan ngreksa candi iki supaya ora rusak lan tetep lestari. Saliyane dadi situs sejarah, papan iki uga duwe potensi dadi papan wisata, edukasi kang bisa nambah kamuruh tumrap generasi enom. Kanthi anane Candi Gambar Wetan, masyarakat diajak supaya luwih ngajeni lan nguri-nguri warisan budaya leluhur. Amarga saka sejarah, kita bisa sinau lan ngerteni asal-usul kebudayaan bangsa. Minangka situs warisan budaya, Candi Gambar Wetan perlu dipunlestanunaken supados saged dados sumber piwulung lan kawruh kangge generasi salajengipun. Mekaten katerangan saking kula, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.